Halo Sobat YouTube, masih berjumpa lagi dengan saya di sini. Dan di kesempatan kali ini saya akan membagikan video TikTok Jawa. Tapi video kali ini versi Ki Anwar ya. Buat kalian yang belum tahu siapa itu Ki Anwar itu ialah tokoh Islam dan yang saya paling suka ialah ceramahnya yang selalu bikin siapapun yang menghadiri pengajiannya akan selalu ketawa ya. Ya, bukan hanya ketawa tapi juga mendapatkan ilmu juga. Jadi kita itu mencari ilmu sambil ketawa gitu. Atau gimana ya? Ya udah tahu lah, pokoknya kalian lihat saja ya. Oke, kita langsung masuk ke video yang pertama ya. Mula kadang-kadang tangga kuwi pentinge ngungkuli dulur. Cobi lek ana omah kobongan sing nulungi dhisik. Ana omah kemalingan sing nulungi dhisik. Lah iya. Mula sing apik karo tangga, terutama tanggamu sing melarat. Apik ana. Mergo tangga melarat kuwi entengan. Seneng sabiyantu. Rata-rata sing gelem bantu rewang-rewang niku ya tangga sing melarat. Asline tangga sugih ora kenek dijagake. Menang gayane tok. Ayo sing sugih-sugih sing nesu minggato. Kenyataane yo ngono kok. Oke, mantap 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 mantap. Di sini gua versi yang pertama ya. Versi orang melarat, mantap sekali. Di sini saya bilang itu kalau bener. Tapi kalau bagian orang yang kaya itu ya nggak tahu ya. Kalian langsung komen aja di bawah. Oke, kita langsung naik ke video yang berikutnya. Wong wedok gelange akeh nggo apa nek gak nggo pamer. Wong tuku jeruk e ngenyang sak kilo pira Bu gerombyang, sekilo Bu gerombyang. Mlaku lembeane ya didawak-dawake ngene kerimping-kerimping. Nah wong salate mantun rukuk leh takbiratul leh iktik leh ngangkat tangan waya itidal ya sami Allahu liman hamidah. Ngopo ngono kuwi? Mula ngakak ya sobat, ngakak ngakak ngakak. Jadi itu kalau ada ibu-ibu yang memakai gelang emas seperti itu wajib untuk kita keluarkan sebentar ya. Karena itu mungkin berisik ya. Mantap mantap mantap. Oke, kita coba langsung video yang berikutnya. Rungono. Nek kulino susah, ngalami urip susah, gak kaget. Ngalami urip penak iso. Wong susah ae iso apa maneh penak. Tapi nek kulino penak, isone meng penak tok. Begitu ngalami urip susah, remek. Kok umpama kula dolan ten daleme jenengan, kok jenengan suguhi kangkung, terong, tempe, iwak asin, kula gak kaget. Ngene iki wis pangananku. Umpama kula kok sampeyan jak nang restoran mewah, tukokne sate, ya nambah. Ana wong nang panganane enak-enak terus mewah-mewah terus restoran mewah terus suguhono kangkung gak melembung. Ya benar juga ya. Di sini cukup lumayan lucu juga, mantap mantap mantap. Oke, kita nggak usah berlama-lama, kita langsung naik ke video yang berikutnya. Jal nek ngrasani tangga. Wong wedok-wedok niku 5 menit wis oleh wong 7. Ana wong duwe gawe melu landang, ngulek bumbu durung lembut iki tanggane sing lembut wis 17. Wong lanang gak ngono, maca Quran tadarusan 10 menit geger diongkak-ongkek perkara kesel. No warung, kopi sak cingkir, rokok rong glintir. Jam-jaman ya betah. Apa maneh sing tunggu warung ayu. Halah, halah. No warung iso tumaknina. Nang khusyuk. Ora pokro kula jenengan. Ana acara bareng, siji pengajian, siji orkes. Niki lek ten Bojonegoro, pengajiane ora payu, orkese sing rame. Seje karo Tuban, Tuban kota wali kok. Lek wong kene ya milih pengajiane sing ditinggal. Gimana, sobat? Kalau kalian itu gimana? Benar atau enggak itu? Antara pengajian dan orkes itu milih yang mana? Kalau saya sih jujur saja emang ya pilih yang seru ya. Mana yang lebih seru itu ya itu yang gua, kalau orkes gua tonton, kalau pengajian ya gua hadirin gitu. Ya nggak tahu juga ya. Oke, kita langsung naik ke video yang berikutnya ya, sobat. Utange neritik kok gelange anyar. Ngono ku sita ya ning mbok lah iya, utangno dulurku ya reng disaur, ngono ku ora isin. Pinggire nambahi, "Le, kuwi ngono dudu gelang emas. Aku roh tukune." Dapak gak ngono. Allah ya Karim. Hati-hati, Bu, niki, hati-hati saestu. Wong pancen wong lanang karo wong wedok ku seje, seje. Wong lanang ku ditakoni siji nyauri siji. Kon Kak, ke warung. Wis wong takoke sito, nyauri ya sito. Nek wong wedok ditakoni siji, lek nyaur 27. Ana wong wedok ke pasar, petuk tangga tekoni. Kon yu? Anu Dek, ke pasar. Ya Allah, Dek, Dek, pasar iki mundak ruame to, Dek. Aku budal ket isuk jam 6 ya nek mulai, Dek. Lah sampean tak kandhani apa-apa ku mundak kabeh tak kandhani. Aku nggodhek 500 meleh ngene iki tok. Nah pindang ya mundak, lenga ya mundak, brambang ya mundak. Ya Allah, Dik, aku ning kono mau Pak Lurah bareng karo Bu Lurah isin aku tiba ora kudungan. Lha wong ditakoki kondi kok tok pindang tok. Lucu banget ya, sobat. Ya sewajarnya aja lah. Kalau perempuan itu ya setahu setahu saya emang seperti itu ya. Makanya itu ada pepatah yang mengatakan bahwa orang-orang yang cerewet itu adalah orang perempuan ya. Mantap sekali. Oke, ternyata videonya udah habis ya, sobat. Gak terasa tadi udah cukup banyak ya video yang udah kita lewatin. Oke, terima kasih sudah menonton video kami sampai selesai. Sampai jumpa di next lain waktu ya, sobat.